biar saya enggak. Kepriwek ya, nyong wis kencot. Iya kencot bahagia disiksa kayak nang iki wong iki. Ha nyong wis kencot ya ora di piasi ngomongnya. Gimana ngomongnya? Ora dinei mangan. Ora dinei mangan iki lah kepriwek. Nyonge ketahuan ora dinei mangan iki karo wong iki. Lah kepriwek sih nyonge wis kencot-kencot iki. Wis buki bayu wong yo. Yuk kebogi. Terus apa lagi ngomong? Macet ya, macet. Nangka warung. Ya udah di ini aja di Gandaria City yuk makan turun. Aduh. Parkiran penuh tuh, penuh. Parkirannya penuh. Nanti kita cari warteg ya. Warteg ya. Halo, orang Tegal. Lah nyonge Suruh bae lah nyong. nyonge engko lek wis ora ono abane nyonge berarti wis pingsan iki ya. Nyonge kencot, nyonge wis kencot-kencot tenan iki kencut. Wis tepar wis nyong tepar di sini. Wis. Hai.